kempang nyungkal merae kika rembulan de mumpung sembar kalangan ya surahiro. Kepung
kepang nyungkal meraih ikan macan mangap magap magap bujang ganong kalian kipra wos nyotoka kungan reyok pranyoto gawe gombiro nyoto wancine wos mangkut kang larat wos sumlawes brengkum lareng budoyo sarto kang cinandro jadilan ambarung kang dinitung serupa ambarung hanya dai angliatan amba sane ayo ayo timen rakyo kyo tinongko kyo tinoyo aja jati so milang kori yo yo lo yos yos yo pro ibu wargane PKK maju gayo kerukunan masyarakat pradesan srono ngudi ilmu urip langkah ing laku kursus potong jahit masabate maes manten wajib kula mentah marang putra waya sarta nindakake keluarga berencana jalali nabung ing bangetaban aslantas ka ayo PKK maju bisa bangun anak putu yo pro ibu margane PKK maju kayo kerukunan masyarakat pradesan srono ngudi ilmu urip langkah ing laku kursus potong jahit masambate paes manten wajib kula wentah marang putra waya sarta nindakake kaluwarga berencana jalali nabung ing bangetas benah lantas ka ayo PKK maju bisa bangun anak putra. Yo, awas, awas, awas. Jos.
yuk yuk. Awas yo.
Yo, ayo sam, lindu gede. Yo, oh ya, oh ya, oh ya, awas, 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 yo, eh, oh, eh, yo, sang satrio toko netepi engkang sumpah. Prajurit ngedyo belo bongso lilo tongi nyawa tanya ketarun oboso mani bongso awas yo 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 ayo sang jumangka ing yuto sang satrio tongko tetapi engkang sumpah prajurit yo belo pongso, bila tohik nyawa katyo, bentaro noko sumane pongso. Yo, los. Yo. Ayo. Yuk, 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 yuk. Isel. Los. Yo, iya. A, e, e, los. Yo. Sang satrio tomo tetapi engkang sumpah prajurit ngedyo belo bongso lilo tohik nyawa datyo protarun oku sumane bongso yuk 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 protamno makito kito yuk konco budal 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 yuk awas hai yuk yo ya, isel. Bucah angon pen
sapa dodo tiro kometer bedahing pinggir cumono cumatono kanggo sepo mengko sore rembulan mumpung sembar kalangan ya surahira korban jatuhan bung hampir bolong ya ing ya ing ya ing ya ing ya ing da ping da ping da ping da ping da ping ya kok kurang ya gimana ya jire lu pat sing metu pira berarti? Papat. Lah tak kira ki mau ya akeh ki bolno pawange. Wo iya. Ngapunten Pak e. Tapi mamak dua aku. Hah? Derek. Sih dong lengah tuh untuk ya Mbak Linda masih bersama dari Landrong Komodo Lindu Gede ini bapak kedua bapak Warok Warok Ponorogo Warok Prambanan nih Warok ya. Warok Sakti posisi oh iya Et, piye iki mau? Sopo kuwi? Kang? Yes.
terus ngajak padu jongono jongono. Lindo gede ARKS oke okay. Ayo tur ayo lagu semoga sakit ya ibu-ibu kenapa ibu ya dikasih nama ini mas dari sindutan beda boleh ya ya Pak ya.
Bali Solang
Gondur, gondur. Semoga
ayo so. Lagu apa piye? Derek. Kalah apa meneh kowe? Ya, langsung dikasih Mas. Ninggal ke atas nanya. Thank you.
nangis-nangis sajroning batiku. Sawise liramu ninggal aku, apa-apa sira ora krasa. Satu tarik yuk. Sim kok sim. Karpet ya. Guntur, guntur. Hei ya.
Ya, 14 yuk. Yuk. Oh yes. Halo. Wah. Terat terat. Yo ya, yo ya, yo ya. Yo. Ya. Ayo song. Bali waras, Bali waras, Bali waras. Yuk, yang mana, yang mana? Thank you.
sesak mlebu sedeng. Yo. Gondur. Baik kita berdampingan.
Yoya, yoya, hos, hai. Yes, yes. Dengan kekuatan. Yes, yes. Rahure ora, rahure ora, rahure ora. Thank you.